dia, dia kan sayangku. Wah. Pondo iki le disenengi Tatin mergo ora ndek untu kok. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Wondo omong ki ya keri kan ten. Wis. Kok sik, kene wingi Wondo kleru kok tok nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo Wondo. Ya kecuali dia, dia kan sayangku. Wah. Mau mayang eh, mau mayang. Iya. Eh? Disupport Mau ya. Maya Pak Pondo Mayang, Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belani dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya Wondo iki le disenengi Tatin mergo ora ndek untu kok. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Wondo omong ki ya keri kan ten. Wis apik kok Encen, imut dan menggemaskan. Nah. Wis apik, serasi. Imut kok. Iki ki ora imut sa. Ora imut kamu. Ya udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa, Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau nggak apa-apa. Iya. Iya. Ya pajak 50. Endi rong entuk eh. Iki apa nang kene? Kowe ngarep nang kono, ha? Modar. Loh, nggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh nggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus Eh. Muni ora, muni ora. oh. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arep ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki sing ngene terus ngene-ngene iki. Kritinan nang pasir. Ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sare. Kowe ngerti ora sareh? Ora. Sareh ki Sareh. alon sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek muni wis muni karo wong akeh terus karepe wah kok nek iki disareh. Alon. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh nek ora sareh engko mesti omongane ting pecotot ra karu-karuan. Ning nek omongane sareh nun para miyarsa. Wah, penak Oh. Nun para miyarsa. Ora kowe. Lah piye ne? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon nun para miyarsa. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Ah. Kan menirukan gurune. Gurune gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Seno Nugroho ingkang minuljeng jagat raya. Kowe sik, kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tua iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Nah. Mboko seketek-seketek kok. Apa? Mboko seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe Setitik ora setetek. seketek Sekedhik. sekedhik sekedhik. Ah, ora. Sekedhik sekedhik sengelmu. Kowe malah gedhe cengel kuwi. Biasane metu e. Setitik ora setetek. Aku yang ngomong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedhek cengelmu. Ora Gedhek apa-apa cengelmu. ngono. Ora aja setetek ning setitik. Seketik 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 Seketik. setetik setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok Oh, matur nggih. pripun? Aja tak ajari miturut pikiranmu jare Oh, kowe iki S2. Oh nggih. Oh. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak Jadi semuanya. kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya. Pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe, di depan-depannya. Oh, ora usah didobeli. Oh. Wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun baleni ya. Nun para miyarsa. Nah, Kula Elisa Ursarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng paring panglipur kalih panjenenganipun Ki Seno Nugroho ingkang minuleng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun malih menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni, tak kira apik bol ming arep ngemis. Aku ya mumet endase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika 50. Ayo. Padha karo nembung kowe. Iya. Kan alus. Ya halus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nuwun para miyarsa aja, nek nuwun para miyarsa ki penyiar radio. Oh, miyarsa iki nggo apa? Nggo. Iki miyarsa. Ah, kowe ngrungokke dadi radio. Pendengar. Heeh. Oh iya, nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih. Kula remen sanget saged sowan wonten ing goge mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke Sik, sasaran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah Nuwun pripun, para paningalipun. Kula aturi nyoplok piyambak-piyambak. Ah, Oh, terus matane kon nyoplok ora? Oh, kula aturi nyeplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Lah, nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten? Sinten Pak Seno? Mbah, Ya to Pak, aku ki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menulyang jagat kowe loyo. nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama nol. Blas ora ana kowe. Ya tambahi sithik lah, aja nol ya. Ah, wis ora iso. Papat, papat, papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Iya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah, wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking, kok ya meso, "Bu, nuwun sewu kula ajeng nguyuh." Waduh, Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Ngono. Iya aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng yo kalih ngising. Tak lengkapi. Dari ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya ning kuwi ora usah diomongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis apa arep neng mburi, arep buang air besar utawa BAB, ora usah diomongke ngising. Lah, tapi ini aku ki njaluk sego ya ning wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Mbak ten wingking. Lah berarti ning wingking macem-macem ya sego ya ngising. Sing bener sing endine? Aku njaluk sego sing ya ning bener, wingking. sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, wis mumet sirahku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kebeh. Nganggo samito, samito. Sasmita. Ya, Samito, samito. Nih, nganggo sasmito. Nganggo sasmito ya mak Nganggo iya. sandi. Kudu dilengkapi. Ya, saiki genti sapa? Yo, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Iya. Menggemaskan ibel-ibel dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, ya dadi kiper mbok menawa. Iya. Ayo gek jumeneng. Mau wis wedi ketahuan karo Pak Seno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, Mbak Tatin yang menggemaskan. Iya. Ah, Udah pakai kaos kaki. Iya, Oh, kaos dadak. kakinya ada kucingnya. Kowe ngajek kok dadak ibik-ibik ngono ngrontoke apa kowe? Niki wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, ya arep gedrok. Wes kaos kaki gambare Hello Kitty. Udu yo. Heeh, Hello Sesuai Kitty tema. wae. Udunya Doraemon kucing, Pak, kucing. Nya deloknya. Tak antil kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawet teh, hooh. Hei! Aku wero mau salen berone ya, Pak. Elisa. Elisa Orkarus ndase atos. Lah. Hah? Duh, duh, duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora breng. Kuwi enggak boleh kata-kata Oh, iya. seperti itu. Oh, Anu jeneng iya. pakaian dalam wanita disebutke ki ra entuk. Oh, nggih nggih. Aja cawet kok. Oh, mboten pereng. Oh, nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan senang menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane iki ra iso. Gambare Hello Kitty liyane ngono. Liyane kan kaos tangane Tati yo mau nggawe kaos tangan. Oh iya. Oh, aja Kaos tangannya soalnya ra bergambar. Ayo arep kiper kok ya. Oh iya. Petati nyanyi. Podang, kuning. Wes le bahas kuwi. Doraemon wis. Salaman sih yo. Jono suwe. Modar kowe, syukur. Petete. Wis aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe Lo wani. seleman sikik lo setitik. Salaman arep ngapa? Yo berdamai. Loh, kita kan nggak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya itu. Resikonya ngono. Terus besok mundak ora 50. Lah, Biasanya 50 jaluke. Tambah meneh. Njaluk apa? Jaluk pajak. Njaluk pajak piye? Jaluk pajak. Nek eleh saweran tidak aku 50. Dong ora? Wo, mula kok Tatin saya lemu, saya lemu. Penganggone saya akeh iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih, tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan kan kok seragam yang tuku aku eh. Ane rak kowe njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kowe ora nembung aku malah tak paringi. Ah, nembung ya meng disemayani terus kak. Sesuk tak tukoke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh? Tabelane Mbak Tatin saiki. Sing putih mau bengi, Sing mau bengi ya urunan. Urunan. Sing ijo Sing ijo iki duit saweran. Kok aku tau ngekeki Ayu kae blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Arep muni Pak seragam nyo tak keki Ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite Mula jenengan kok iki? Kowe lemu kowe entuk pajak, Ayu lemu ngemplep duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret, saya mengkeret. Ora, gak aku nek carane do uri-urian kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, rasa kuwatir. Wong kan biyen beres sidane sing nukoke Mbak Tatin lho. Sapa? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bahaya. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek iso Sudah seragam. punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sendal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu ki apa tancepan iki apa? Sindik sindik sindik. Iki Sindik. sindik sisan seragam. Ya. Ya, beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancepi ndase. Aja, Pak. Tak Ikhlas. pasangke maksudnya. Oh iya iya, ning rambute. Ayo. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Weh, aja. Ya Aduh ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe arep Aku iki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Dudukane beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning Oh, iya. pamundutanipun bagi Berarti iki menggemaskan. tuntutane podang kuning ning kudu gemeske. Ya, yang menggemaskan. Lah entuk galak saiki digawe trademarke diganti. Aku ora galak ya. Ya wedok ngertine galak, mergane raimu lho, Mbak. Senengane ngene iki. Engko ana sing kleru sithik mlirik. Kleru sithik mlirik ngene iki. Langsung kono sing salah seragam sithik, salah ra oleh bali. Mesti ngono kuwi. Diganti trademarke. Oh. Bar ora. Tak ya ngono iki nggo ketegasan ben ora do nyepelekke. Oh ngono. Ben ra nyepelekke. Kaya kowe aja nyepelekke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Gitu. Ane kowe kok tau ganti yo, salah. Aku sik kene wingi wondo kleru kok tok nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo wondo. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang ya, mau mayang. Ayo, ayo. Eh? Disupport Mau yo. Maya Pak Wondo Mayang, Mbak Tatin mensupport Iya, nyinden tak juga. belan-belani dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya wondo iki lho disenengi Tatin mergo ora ndek untu kok. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Wondo omong ki kaya keri kan ten. Wis apik kok Encen, imut dan menggemaskan. Nah. Wis apik, serasi. Imut kok. Iki ki ora imut sa. Ora imut. Lumut. Oh, lumut. Lumut. Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Bawane Tin. Bawane ingkang pundi, Pak? Manut. Asik endi? Nyobi sing pocong nggih. Ya. Aku bingung. Ya. Aku bingung Senengane kowe iki ngrebut teke wong kok. Mboten ngrebut. Aku teke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana. Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya kasihkan. udah diam saja dong. Loh, mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku nggak apa-apa. Oh, katanya iya. Mbak Cita rela. Kalau nggak apa-apa. Iya. Iya. Ayo pajak 50. Ndi rong entuk e. Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk Mbak Tatin, Ya, nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? Belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Ojo aku. Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miar nang kono, ha? Modar. Loh, nggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh nggak bobok loh. Wah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok. Terus tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wi terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben ra ngantuk. Aku weruh kok saning aku asline tenang wae. Misal wong neng kono iki aku tak angger aku ngene iki suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya ketok melek iki le turu ngene iki. Muni ora, muni ora. Heeh. Ah, nek sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora ta ya, ora ta ya. Wis kaya arep ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki sing ngene-ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Esukne sangu ganu genter mpring semene kae tok taleni isu kuwi. Lah anggere aku nglirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah, Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu gawe sing gedhe ya genderane. Tancepke ngene gelingan. Ora apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kayane. Heeh. Yo. Mikir manuk podang Neno-neno agawe gregeting. Ha ya? Ah. Delok mana? Oh, wong ora asline ra apale kok gayane ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe gregeting ati. Nora mendo tak pikat bulute bendo. Ya, sone diapalke sik. Iya. Nggih, Pak. Malah dene nganggo kaos kaki. Adem tenan lho, Pak, sumpah. Ora wong aku nang kene ora ngrasake adem kok. Lah ya wonge Dhewe-dhewe lho. Lah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Ah, nek nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya kuwi kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh, ya sudah. Iya. Lagi apa, Mak? Bau badannya tidak enak. Untuk kuwi. Nggak enak badan. Oh, krunguku kok bau badannya baru tidak enak, Mak. Iya. Ya jangan didekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesir basa Indonesia terus. Angger kelahiran Cibinong. Iki menghilangkan adem lho, Pak. Ming kelahiran Gembongan Sentolo, Kulon Progo kok. Kula lahiran kagak bisa. Kula lahiran Magelang lho. Magelang endi? Kaliabu Salaman. Hah? Salaman. Kali Anggrek apa Kaliabu? Kaliabu, Kali Anggrek nggone lekku. Wah, agene Kali Anggrek kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, kowe wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing halus. Aku ngajari Elisa nganggo basa Jawa sing halus kok nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulane aku saiki belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Heeh. Heeh. Iya, kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya, medun ning rest area ning Cikampek. Cikampek ki Jakarta to, no? Iya. Medun jluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus ndodok bakune dek dek dek, Bu. Bu, iya, tumbas. Aku terus langsung delik sit ngono ndak dikira kancaku isin aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan yo. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya berarti. Biar. Sakarepmu. Ora sakarepmu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Basa Jawa sakarepmu, basa gibas sakarepmu, gembel sakarepmu. Kedake wedhus. Masalahe kok ngeyel. Basa Jawa ndak usah macem-macem toh. Lah, ini wong kamu itu sebetulnya itu medok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Ngomongi kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Heeh. Ya. Wis aja tok omongi nek rupane jan gemes kene ndesit. Iya. Ndesit ki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo? Mebo. Mebo salek apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piyai Gogek ki sing enom-enom ki ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian Yogyakarta ngerti. Desa banget ki mebo salek. Mebo. Oh. Oh, kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwalik-walik. Oh, iya ya, boyahoho ya. Apa sah? Boyahoho iki ora apa-apa. Oh. Nah, halat. Apa? Mangan. Ah, ki karo mikir aku. Pinter ya. Yo, yo guys diwiwiti. Leli Bel gak diwiwiti. Akhirnya deh, saya dilem. Apa? Libel. Eh? Libel. Apa libel? Enggak kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gek Leli Bel diwiwiti. Yo. Nyanyi. Ah, dene pinter. Nembang. Ayo sah libel sah. Yo kita libel bareng. Kritenan. Iya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek isih tak sayang. Ngobang-ngobang ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman-eman. Tatin ya, Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Yo, wis dinggo. Ayo gek tengok gek genti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremi ndok. Diklike ra pas lho. Meng arep nggo karek dulu dadak wuk. Iki kepala. Kaya wong nyisihke susuh lho iki. Ya jan susuh akeh banget Pak iki. Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kari linggoe kok. Dingklike mboten pas nggon kene. Hah? Dingklik. Oh. Dingklike ora pas ora. Iya. Ah wis ngilangke dingklik telu e. Oh iya to. Gampang jepol. Hati-hati. Heeh. Kok ngilangke dingklik telu. Mula le linggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nendi dingklikku bareng nggo mlaku tiba dhewe klothak. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Monggo. Engko uga ana panyuwunan liwung sing nyekar Mbak Prastiwi. Oh iya. Ning Kokeri. Heeh, engko Prastiwi men bijik-bijik. Iya. Bijik-bijik ki apa? Bijik-bijik ki jathil cenanangan karo bijik-bijik. Oh. Nek carane bijik ki asline tembunge dienggo celeng. Iya. Oh, nggo celeng. Gudak-gudak lemah ngene iki bijik-bijik. Prastiwi padake celeng. Mbak Ayu sik. Ya, Mbak Ayu sik monggo. Jumeneng. Wah, sinden karo dodol wedang. Iya. Kok dodol ngarepe ana tromose. Nggo nambah-nambahi pendapatan. Didol karo sapa? Kanca-kancane. Oh. Tiwi arep ngombe apa, Wi? Pinter tenan Mbak Ayu nek bab kaya ngono, Chan ramah. Ah, bulu matanya rusak ya? Beli aja, aku bawa. Wis ngono ku sedia. Tadi sareng sedia kabeh. Heeh. Wedang barang, panganan barang, kabeh apa men. Sak mobil ki sine dagangane Mbak Ayu. Awas, mulane dheke batine saya akeh. Kuwi anu gelange iki dienggo kabeh. Wah, nek muni milih apa-apa. Nek muni tuku apa-apa kuwi mesti tangane obah kabeh. Niki pinten nggih? Kringking. Alah bajuke kaya ngene keciliken kringking. Ayo men pamer gelange. Sananu bakule sugih untune emas kabeh. 900. Biar. Ya kaya ngono kebanggaan kok ya Pak. Prestasi iso nabung ya Mbak Ayu ya. Nabung ya. Iso Menabung, Mari wujudnya menabung. emas. Ya. Nggih. Ngaturke apa, Mbak Ayu? Ah, apa ya? Ah, Bahasa Indonesia ya wes sidanku wis edan kabeh tenan. Aku sing Indonesia kon Jawa, sing Jawa do Indonesia. Aku sesuk bengi arep nganggo sinden sing umur 70-an kae. Dadi ra ngerti Indonesia. Lah ya ora wangun kok ya apa napa nggih ngono luwih apik kok. Apa ya? Ini siang ini kok panasnya ngentrang-ngentrang sekali. Kangen sekali. Tadi aku naik jaran. Iya. Ya. Iya. Anu. Lali janjine. Ya dibawani. Anu pangkorinoso. Gentenan ya. Ayo, Jupuk nggone. ngene Mbak Makanya Tati. kula dipliriki. Ora apa-apa ora sawet engko tak demeke mripate. Kode do matane. Tatin iki kapoke dingane anggere kira-kira cedhak Tatin mlirik langsung. Ih kowe ngono. Iya. Aku mangkel kok aku anggere diplirik tak demek mripate kok. Oh. Nek dipledingi tak demekan. Iya. Nggih, izin riyen. Apa? Izin riyen. Ora apa-apa, Nggih, izin. Ndara nyuwun izin nggih, Ndara. Wo, kae lho wis nyungir-nyungir kae. Yo piye ra yo nek galak ya, Pak. Ayo. Nek men dijini kancane kowe kok cangkeme kaya potensi radio kae lho. Itu bukan punya saya yo. Kenapa harus minta izin? Lah yo kan Silakan. biasane kowe sing nembang. Ah. Kancamu minta izin ki sak membere. Oh iya, silahkan nembanglah. Basa Jawa. Yo nembang, nembang kok sing apik ya ya ya. Iya. Oh ya silakan. Iya. Wis pokoke kaya mak-mak rumpi. Monggo. Mama lambe turah. Elisa iki nek omong sak celkopane latos. Kata. Latos piye? Mak-mak lambe turah ngono kuwi. Ya kuwi mak rumpi kancane mak rumpi lambe nyinyir karo lambe turah kuwi sak official, Pak. Heeh. Ayo. Arinasa rasane ati. Pemilu 5 tahun sekali. Oh. Iya. Renosa. Sang sayaka rasa Jaman Tatin nembang iki pertama kali. Iya. Kuwi ana ibu-ibu sing langsung nangis lho. No. Saking ternyuwe. Ora, sikile kepidak kancane. Dadi aku tak mati, wah ibu-ibu kae nangis ngono. Rinoso saya ka Tatin jaman semono. Karasa ngono ibu langsung. Aku sarep ngelekke, Bu, ampun nangis ngono iki. Sikile. Bu sikile kepidak. Iya. Karasa rasane ati. Selewak angel ya, Pak. Apa? Catuken e. Apa ta? Catuken. Catukan piye kademen? Ora apa-apa, ming dredeg ta? Ora apa-apa. Asik kuwi nek iso ndredeg ngene. Napa niku? Maksudnya napa? Ayo lambene sing catukan. Arang-arang lho sing iso ndredeg ngene. Heeh. Kara sare seneng ati nganten. Ora. Kok ndringklok? Ngantuk. Aku mambengi le omong nyember-nyember wis sindane do guyu kabeh pisan. Ler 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 no. Heeh, aku ya ngono. Iya. Ayo piye kok ya. Yen wis rina enggal latriyen kadulu Mbok nek pengen udut ki udut, Tin. Ora dolanan abab. Nya, tak kei nya. Filter. Nya, sing iki apa sing sijine? Sik sijine napa? Sik sijine. Anu kretek, ya ono kretek. Mung sliramu, mung sliramu tanah liya tak tresnani lahir Monggo diaturake. Lali janjine, yo yo. Hey. Hey. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning nawang aku nganti sing Ya digawe alon slow motion. Ya. Nano nano neno negong rampung. Rampung. Ya. Janjane kowe. Atiku suci Yo. Wah, gayenge ra jamat-jamat. Nek ora tok sambi ngono kuwi adem, mula tok sambi nyenggaki. Ae ae. Iya, karo Bengawan Solo. Bengawan Solo terus. Bengawan Solo. Pokoke anggere rampung sak cekepan Bengawan Solo. Iya. Sak asate no. Iya. Monggo, ya. Janjane kowe ning Wes Mas Denko. Sampun, Pak. Ya. Ah wes tenang. Wis tenang. Iya. Don digo dolanan karo penabuh ya do gelem wae. Ya ora apa-apa. Heeh. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Sembah nuwun Mbak Ayu. Nah, saiki tak golekke penyanyi sing pertumbuhane badan terhambat no. Iya. Kok ngono to, Pak? Loh, kok iya nyatane ngono kok. Ini di rombongan kita ada dua. Ada dua sinten. Yang muda dan yang tua. Yang muda siapa, yang tua siapa? Yang muda Mbak Agnes Yanandasari Nurintias, yang tua Prastiwi Nanda Tinggi. Iya. Yo Pras, Nanda Tinggi, medun Nanda Pras. Anakmu diajari ngedan. Iya, sama Mbak Agnes ini. Heeh, karo Mbak Agnes. Delok nek ora percaya yo yo. Yuk. Hai. Hai. Iki piye anakmu ditarik iki? Ayo. Lho, ada. Kowe nganggo kaos kaki. Nek ora cukup ki aja dienggo. Kok ngarepe kewer-kewer. Tumite ning tungkawa. Diucapke karepe Tatin. Oh iki. Kembar, Bu. Ah, ta. Oh iya, ya sama ya. Lalapo. Sesama kerdil jangan saling lirik. Padake Teletubbies. Pertumbuhan badan terhambat. Iya, ya ora apa-apa. Ah kaya dadi Awet muda nggih, Bu. Ora apa-apa. Nggih. Yo, liwong pras. Lho kok digubet-gubetke men tiba apa? Nganu e, gubet, Hah? gubet. Diketok. Apane? Wis entek kon ngethok. Rontok. Heeh. Iya. Ayo. Prastiwi Liwung ya karo Mbak Agnes. Heeh, iki dua-duanya iki luar biasa no. Iya. Iki Agnes biyen ndek urung dibojo ya dhuwur. Iya. Ini bareng dibojo kok mengkeret-mengkeret. Mengkeret, Kaya arep tiru Agnes, kaya tiru Prastiwi iki. Iya. Prastiwi biyen dhuwure iki 186 cm. Oh. Bareng wis rondo iki terus saya mengkeret, saya mengkeret, saya mengkeret. Iya, ngono ya, Mak. Iya, biyen bakul mlinjo kuwi. Oh, Prastiwi. Heeh. Gaweane nebasi mlinjo ya yo ya. Heeh. Heeh. Tau nebasi nggon aku menek gentere tiba. Heeh. Terus tak genterku. Iya. Dinggo nyengget. Ora, meh dicekeli terus. Iya. Lah gentermu atos. Ya. Dadi Prastiwi dipancing ayo. Ora dinayi umpane dimplok. Heeh. Monggo, yo dados. Penak ta dolanan wong tuwa. Tuwa ku penak malah. Iya jogete. Wah luar biasa nek Prastiwi aja ditanya. Iya. Nom-nom iki kalah kabeh karo mentale pancen jos. Iya. Mbiyen men bekas main jatilan kok. Oh. Main jatilan kang serupan ra gelem bari bareng ditinggal mulih. Terus mari ya. Ya mangga. Nano nano mangga. Satu pandita Bareng ditembangke senenge ra jamak-jamak. Kempol apa yo? Kempol cawet. Kempol cawet. Hei, Apa? cek jol cawet. Cawet, Bu. Ya maaf ra krungu. Cendol cawet. Dede kempol cawet. Iki sesuk tenang, Mbok. Nek ora dadi kontroversi, sesuk diserang aku mesti. Sindene Mas Seno edan kabeh. Iya ning angel lho golek wong-wong ngene iki. Heeh. Sing isih urung dididik ming iki, sing pinggir dhewe iki. Terlalu anteng iki. Mau dibuanting sik. Heeh. Dindemi sik. Didusi bareng-bareng. Didusi bareng-bareng. Tapi aduane dok keplak-keplak, Pak. Terutama Kiswana. Ayo. Sabda. Dadi Wis, era temangsang ning Gambang. Iya. Kudune mau pas dandung-dandung nek mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng. Dadi kaya kae lho, stream jaran-jaranan kae lho. Heeh. Piye Ken? Kon balik. Kritinan nang pasir.